tok orangnya kok. Nah, tapi ini saya cuma pegang sinau dipikir gak pelang besar. Iku dangyang setan dah. Ngoten niku menyang wong pegang mikir lah kuwi kok wong-wong. Paling enak dadi wis gampang ngerasa dipikir ke musyrik. Binah, ini paling enteng. Ya ini akhirnya bangsa kehilangan apa identitasnya. Oke. Ya. Bang jalan mriku mawon, Bang. Ngandap ganti tungane. Oke, monggo-monggo. Para perangkat monggo mriki minggah ngancani kula. Mriki nggih. Pak Kadus, Pak Dukuh. Pak Kades enten iki kalon sareng iki. Oh, lagi munggah lho iki. Dokter Kiai Masjidin Sengkang. Lagi pun kau pun pagi. Moga-moga tumpeng. Kanten daging sapi ini betul ni. Moga Kiai, moga-moga. Moga Pak Kapolsek begini. Buka polsek. Udan Ramil, enggak. Enggak, sarang-sarang. Monggo. Ini ngapun teri, lo. Monggo, kaya imat, monggo. Ngapun teri, nunggu di kursi nih. Monggo. Banjar moga-moga Ramil ini kita sewilayah penyelingan Alhamdulillah moga-moga para hadirin para rawuh ingkang winulya ya Alhamdulillah Alhamdulillah para hadirin wal hadirat ingkang winulya Alhamdulillah niki kita panjenengan sedaya netepi wajibe anak dateng wong tua. Niki netepi wajibe anak dateng wong tua, wajibe putu dateng simbah, wajibe buyut, canggah, wareng dateng udek-udek, dateng gantung siwur, dateng tarangan bodol, dateng ketebok bosok. Terus muka kewadah nih, muka anak, bapak, simbah, buyut, canggah, pareng, udek-udek, gantung siwur, tarangan bodol, ketebok bosok. Gengnya tadi gile, tetep gile. Nek coro. Tiang Islam nih, dipun ulangi aja lali karo mbah buyutmu walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Dadi wong sing teko nguri-nguri ngeten iki nggih niki ndongaaken ingkang sampun ngrumiyini ingkang beto iman lan ingkang betakaken iman. Sebab iman ini mudah teko dhewe ning dipetakake digawakno. Terus menungsa niku ya mboten kok terus cuku-cuku ana ngoten nggih mboten. Dadi menungsa niku ya king menungsa sing sak derenge. Dadi menungsa sakniki niki nggih king menungsa sak derenge. Klopo sakniki niki nggih king klopo sing sak derenge. Sak derenge. Salak sing sakniki niku nggih king salak sing sak derenge. Pedus sak niki niku nggih king wedhus sing sak derenge iki.
Tadi sedaya niku king sak derenge mboten enten sing terus anyar ana ngoten nggih mboten. Tadi sedaya barang ana niki niku king barang sing sak derenge. Nah, mila aja lali kali sing lawas. Bile menungso niku enggak tambah buyut. Mbah buyut ingkang sampun sedo, ayo didongakno bareng, Pak. Bareng nuntun niku tok rumuse niku. Mula supaya ngerti Mbah buyute niku kalih Gusti Allah. Barang-barang lawas niku nggih mboten diilangi, ngoten. Bahkan Gusti Allah ndamelaken bangunan pertama ning donya supaya menungso saged ibadah niku ditengeri sampai sakniki. Nggih. Ning boten teng mriki, nggih, teng Mekah mriku. Dipun sebat inna awwala baiti budi alin nasi lalladzi bi Bakkah mubarokah. Ka'bah niku Allah sing damelaken niku. Damelaken kali Allah nggo ibadah wong ning donya. Teng mriku sinten? Nggih, awal muasale menungso Nabiullah Adam alaihi salam panggih kawitan. Ditengeri kali Allah menungso kawitan panggih niku nggih ditengeri. Namine Jabal Rahmah. Terus bareng ngoten niku ilang. Menungso niku sembuh. Kegawa banjir Nabi Nuh, kegawa napa ngantos wonten menungso sing wantun madosi malih. Petilasan-petilasan kawitan donya niku dipadosi. Sinten sing madosi? Nabi Ibrahim. Nah, Nabi Ibrahim ini betul putrane kali garwane madosi tilase wong kawitan urip ning donya. Begitu kepanggih oh ya iki nggone. Mila terus Nabi Ibrahim nitipno anak teng mriku wis kene wae le. Ki panggonane Gusti Allah gaweke menungso panggonan kawitan tak titipke kene mawon. Mila terus Nabi Ibrahim donga, "Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram." Nah, panggonane Nabi Ibrahim donga niku manjur tenan. Lah mila panggonane donga niku ya ditengeri kali Allah, aja dilalekno. Dipun tengeri namine makom Ibrahim. Wah, terus Nabi Ibrahim niku kondang sak donya pokoke. Duwe anak kalih, garwane kalih. Setunggal naminipun Ishak, setunggal naminipun Ismail. Nah, saking Nabi Ishak niki terus duwe keturunan namine Yakub utawa Israil. Gadah anak rolas namine Bani Israil. Pusate panggenane pindah dateng Filistin mriku teng Masjidil Aqsa. Nah, sing Nabi Muhammad akhirnya manggene dateng Makkah. Niku. Lah mula Nabi Ibrahim niku terkenal sak donya. Bahkan ana sing ngarani Abraham, wonten sing ngarani Brahma. Nggih, Brahma niku kira-kira nggih padha niku kira-kira ning dereng diteliti. Sebab napa? Garwane niku memper jenenge niku. Nek disebut Ibrahim niku garwane Sarah, nek dipun sebat Abraham niku Sarah, nek disebat Brahma niku garwane Saraswati. Dewi Saraswati niku garwane Dewa Brahma, Bathara Brahma niku. Lah duka kira-kira mbok padha mbok mboten. Soale wektal Islam dugi tanah Jawa niku para wali niku ya kuwatir. Soale mantun Hindu. Nek wong Islam niku lunga kaji, iki kuwatir konslet. Mila para wali nglarang aja lunga kaji. Cukup sholat Jumat neng Merapi. Nggih, panggenane saya Jumatil Kubra. Tengeri kuwi enten masjid wis neng kono wae, sholat Jumat ping 41 aja pedhot. Iku ganjarane padha karo lunga haji. Dadi hajine neng Merapi niku maknane sholat Jumat neng kono ping 41 aja pedhot. Engko entuk ganjarane ibadah haji timbang ibadah haji tenan ning Mekah iso konslet niku. Soale teng mriki candi niku ya watu, dugi mriki kok Ka'bah ya wa. Watu aku iso mumet ning sirahe niku kan.
sing teng mriki ngangge kain selimpang warnane kuning muteri ngiwa. Teng mriko ngangge kain putih muteri ngiwa. Lha kok padha muteri lho gimana mumet ning. Terus teng mriko, teng mriki nek bar ibadah suci digundul. Lah nek teng Ka'bah tahalul. Padha-padha rambuté. Ngene lho. Nek teng mriki panten ibadah suci ngangge banyu njlumprit nika. Banyu gunung teng Temanggung nika, nek teng mriki banyu Zam. Zam lho iki kok padha ruwet. Wis ora sik urung imane rung temata, timbangane kok ruwet. Akhire wis rasa aji sik, cukup nang Gunung Merapi, salat Jumat ping 41 aja pedhot, iku entuk ganjaranane ibadah haji. Sebab teng Merapi wonten panggenanipun Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir sing wong Jawa nyebuti Sayyid Jumadil Kubra teng turgo mriku. Sing riyen le munggah nganggo tali. Niki alhamdulillah mantun kita garap telas tang miliat setengah. Nggih niku to sak niki pun tanggane pun dados. Niku Sayyid Jumadil Kubra mriki niki gadah putra Ibrahim. Ibrahim nu pindah Tuban mriku. Nah, Ibrahim Asmarakandi niku nduwe putra Raden Rohmat Sunan Ampel. Nggih, dan Raden Rohmat Sunan Ampel niku nduwe putra naminipun Makhdum Sunan Bonang. Mbah Bonang duwe murid naminipun Sunan Kali Joko. Nah, Sunan Kali Joko di murid Sunan Pandana Rang. Nah, turunane ana sing dugi mriki ndamel pondok pesantren Pandana Rang. Ini pun di Gustasi, ya imat jengkau. Jadi mulai sampai nek pengin ziarah rono unggah ori kok. Pun tak garap niku. Unda-undaane entek petang miliar setengah lumayan. Oke, lha niku lho. Terus Nabi Ibrahim niku di anak 12 terkenal panggenane teng Masjidil Aqsa. Lha niku kali Gusti Allah nggih dugi sak iki nggih ditengeri. Mboten ilang tilase wong lawas niku. Sing teng Mekah nggih ora ana sing ilang. Tilase Nabi Ibrahim tengeri makom Ibrahim. Petilasane Nabi Ismail tengeri naminipun Khidir Ismail. Tilasane Siti Hajar dipun tengeri namine Sofa Marwah. Balangi setan tengeri Jamarat Ula Wusta Aqaba. Petilasane Nabi Adam petuk kali Siti Hawa ditengeri Jabal Rahmah. Nek pun rampung nek iso awak dhewe iki tilik rono meng larang ngono iki. Utang 10 juta ngantri ini saya ketahun. Nek ora iso rono ya teko kene online. Bawali wajaka satrol Masjidil Haram neng masjidnya dhewe. Dhewe nek iso rono kumpul neng kono mungkin teng Jabal Rahmah iso tilik masa lalu nih Mbah Buyute dhewe kabeh. Mila tersisu sapi unta wedhus dibeleh. Mula panjenengan nglumpuk mriki kula kengken beleh sapi lu mau niku neng niko kelas internasional niki kelas lo lokal ngono mawon jadi lo bekti nih anak putu dateng babu yo jadi ojo kaget lu kok lu kono itu kelas internasional kelas agomo lah Nabi Muhammad ya diulang ya teng tahiyat nih kau ya awak dewe mesti Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tapi aja lali karo sak durunge Mbah Buyut sing mbuka alas namine Nabi Ibrahim mula kama sallallahu taala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim kama barok taala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim tadi petilasane ya isih hono dongane ya ora lah. Lah iki lah anakku tuh sing genahe ngono kuwi. Nah saat ini ada yang lali karena Mbah Buyute bahkan tilik kuburannya wega. Nah mula di aja lali sakno akhirnya Mbah Buyute udah ditilik putu ini ditilik kucing, ditilik wedus ya. Nah ini lho seneng ini seneng banget dari Mbah Buyute penyenangan ini gak perlu sampean lho ini lah sampean ya diharap-harap karena Mbah Buyute yang bisa rauh niku kapan putuku ini nyusul ngono ya mesti diharap-harap lho menungsa niku padha. Sampeyan iki sik ning jero weteng diarep-arep wong donya diarep-arep wong kuburan padha niki lho wis parek wis jejer-jejer iki lah kapan doane arep nyusul ngono iki. Mriki lha niku ora perlu sawange. Lah terus teng Indonesia, nggih niku gini iki wau kula critakake bab donya nggih.
carane wong Islam aja lali karo mbong lawas lah. Lawas lho haji niku tilik petilasan lawas. Sampai akhirnya Islam niku saking Mekah niku dugi mri mriki lah petuk budayane wong Indonesia mlebu mriki sekitar tahun 1400. Dari Islam niku dugi mriki sekitar 1400. Lah tahun 1400 wong Indonesia niku wis pinter terutama wong Jawa. Ora kok yo Islam teko mriki niku petuk munyuk ngono nggih mboten. Iku Londo niku sing ngarani awak dhewe niki turunan munyuk iku Londo. Mulane Londo nek ngundang wong Jawa kowe niku sebab dianggap turunanmu munyuk. Nggih mulane saiki kula suwun aja ngundang kancane iku. Kowe nggih mboten sae niku. Lho, lah anak cecek napa? Sawi ya, nggih. Anak bebek meri. Anak sapi gedet, anak kebo gudel, lah anak jaran belo, anak gajah bledok, lah anak munyuk. Lah kowe ku. Lah gitu. Kowe ya anak munyuk niku. Nek sampean niku isih sikil, isih duwe kekuatan, punya hak konstitusional. Panjenengan kang jumeneng isih gagah, adek, sinuwun kang disuwuni, ngarsa dalem kang berdiri di depan kita semua. Lah nek kowe nyok niku, menawa aja ngundang kancane. Lah kowe piye munyuk ya? Makanya kowe ini unik dalam tradisi keraton tidak punya hak konstitusional. Nek ora trimo karo rajane PP namine niku ning alun-alun. Syukur ditoleh nek ora ditoleh garing modar wis ngono to. Kuwi kowe mulane mulai dinten iki aja ngundang kancane kok. Kowe niku turunan munyuk Pithecanthropus erectus niku. Lange mulane wong Surabaya niku kon iso dikongkon kuat isane. Kowe oh cek kowe. Dari kula niku jarang ndang wong kowe piye ya ora. Sampean piye Mas? Jenengan pripun? Ya meneng iki gagah. Lah Islam dugi mriki niku tahun 1400. 1400 niku bangsane dhewe niki sudah menjadi bangsa yang besar, bangsa yang kuat. Wong 300 tahun 300 nggih Nabi dereng lahir. Iku Kutai Kartanegara niku pun ngadeg teng Kalimantan Timur. Tahun 1200 dateng ke Malang pun berdiri kerajaan Kanjuruhan. 200 tahun saderenge lahirnya Kanjeng Nabi niku pun gak ada keraton Kanjuruhan. Teng Jawa Barat tahun 350 wonten keraton namine Salukanegara. Tahun 400 wonten Tarumanegara. Tahun 550-600 teng Jawa niki tengah niki enten keraton Mataram. Niku dadi pas Nabi teng mriku dadi Nabi mriki pun dados keraton gedhe. Pun mulai bangun Borobudur, pun mulai bangun Prambanan. Pun rukun Hindu kali Buddha. Mula enten Siwa Buddha niku pun rukun mriki niku. Dadi wong Jawa niku biyen nyenengno rukun. Omong sak omong ya wis apik. Ana sing kelas turu, ana sing kelas tilem, ana sing kelas sare, ana sing kelas nindra. Ana sing medun kelas micak, ana sing kelas. Lah menungsa kuwi apik. Ana sing kelas napa? Maem, ana kelas dahar, ana kelas nedha. Ana sing kelas ngisor ya eneng niku. Badhok. Rungsane ngoten niku, ora Jawa niku komplit. Makanya cara Arab, cara apa, Londo itu ngadepi wong Jawa ya belajar bahasa Jawa itu mumet tedas. Cara segor itu nek wong Londo ya rice, cara wong Arab rus, cara Jawa ya beda nek ning sawah cilik wine gede pari dipanen gabah wite damen nek digiling beras gitu, nek cuil-cuil benir buntel godhong lontong, buntel janur kupat, ora dibuntel sego, silite gosong intip. Nek
Jawa itu ada orang kepangan karak atau waking komplit orang Arab sakoto orang Jawa ya tiba delok tiba ini sih nek mengarep nyungsep delosor nyosop mal jengkang geledak padang ke Jawa itu pun mateng mulanya waktu Islam dugi merikit itu petuk bongso sing pun dadi pun menangan tahun 1250 sudah mengalahkan bangsa terkuat dunia namanya Mongolia. Mongolia pun kalahno pun di KO kali wong Jawa jenenge Singosari dia perkat cek mati. Padahal Arab dihancurkan Mongolia, Cina dihancurkan Mongolia, Eropa dihancurkan Mongolia, tapi Mongolia hancur dengan bangsa Nusantara namanya Singosari. Mbah Buyute sampean hebat menangan. Mula alat musiknya ini ya beda. Nek wong Arab terbang kayu kulit. Wong Cina sitar kayu tali. Wong Eropa gitar kayu tali. Wong Jawa gamelan terbuat dari logam. Hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Lah. Tepuk tangan gak sungkan-sungkan gak apa-apa. Jalan cerita nang Mbah Buyute iki mesti seneng kok kan niku anak putuku iso tepuk tangan banget. Berarti wetenge warek iso guyur ora ngle. Lah kita punya, makane wong duwe kabeh. Kisah-kisah besar dunia yang duwe wong London duwe kisah cinta Romeo Juliet, Arab duwe Kais Laila, Cina duwe sampai Engtai. Mriki ndek duwe andi-andi lu. Lumut itu mawon. Mereka duwe ibu tiri kejam dalam kisah Cinderella. Mereka nggih duwe bawang putih, bawang merah. Kono duwe wong kuat jenenge Samson kene ya duwe Bandung Pondo. Ojo. Oh, kono duwe kewan ngomong jenenge kura-kura ninja kene ya duwe kancil nyolong ti. Iki ngono padha. Padha mawon aman. Lha niku dadi bangsa ini pun kuat iso gawe Borobudur iso gawe. Lan ana ana sing crito bangsa kita bangsa tempe ngoten niku asline ora wong Indonesia kuwi mesti wong Londo kuwi. Nggih, mlakane ana aja ngono. Kita punya segalanya. Kono duwe panganan jenengane gandum, kene yen duwe pari. Wong Arab duwe kurma, kene duwe klok. Klok pun duwe kabeh. Malah kene luwih akeh nek bab duwe. Yang Arab niku duwe kurma delima, nek ora duwe duren. Randi kesemek, randi duet, randi cipluan, randi talok, akeh mriki. Lha nggih mboten. Napa? Komplit iki ta. Bahkan demit niku paling komplit mriki. Lha nggih tiyang Arab iki jin. Yang Eropa ghost. Kene sampean hitung monggo. Mulai saka gundul pringis wewe gombel sampai kolor ijo tekan suster ngisot niku lho enten mriki. Saking katae, saya mulana dinamika dunia itu paling banyak di Indonesia. Mulana ono bongso dengan beraneka ragam dunia kayak gini. Ini yang Jawa. Lha mulana, lha wong Jawa niku ya wis biasa, ya wis ngene iki biasa dilihi. Hormat Mbah Buyo cak durunge Islam dugi niku ya ngeten iki pun biasa. Cuman Islam teko ngarani khol. Mesak derenge Islam teko nggih wong wong lawas nggih hormat hormat danyang gitu. Kita danyang ngeten nek wong Jawa. Lho soalé wong Jawa niku lek ngundang Mbah Buyute niku dang hyang. Jadi dang hyang oh Jawa niku lek ngundang Mbah Buyute tuwek iki dang hyang. Nek dang hyang kedawan jiko buntute tok jenenge eyang. Nggih nek bleset dadi danyang. Niku basa Jawa nek wong Arab kan syaikhun, syuyukh. Nek uwane akeh saiban. Ngoten ya. Jadi semua lah kalau nek wong Eropa grand, grandma, grandpa. Ngono oh, nek wong ndi mele niku ra roh kula. Wong Cina iku apa ini huma. Oma opa. Wong Jawa niku dang hyang. Mulane wong Jawa nek tuwek jenengane eyang. Nek mleset dadi danyang niku. Lah wong tuwa mbiyen niku napa-napa takokke nek dang hyang niku. Nggih ditakokno dang hyang eyang. Arep tandur tanggal piro enak yang. Yang arep ngene tanggal piro. Lah sedaya pitakonan dateng para dang yang niku dijawab karo dang yange. Nek pun dijawab diestokno. Nang estokaken dawuhe para dang yang niku namine dawuhipun dipun pundi
pundi-pundi. Ya estokno tenan niku dawuh dipun pundi-pundi. Sebab dawuhe dipun pundi-pundi mula para dangyang diarani pepun, pepunden omahe diarani pun unden niku basa Jawa lho, omah demit niku mboten. Cuman saat ini kata hati yang megah mikir itu apa? Pemenang ustad-ustad yang megah mikir itu apa? Musyrik gitu, ah musyrik gitu, ah ini wak males mikir asli ini data sinau, data belajar mumet suwen akhirnya musyrik, ini kan gampang paling gampang ya musyrik, ini paling gampang ya eleren tapi ini yang mikir, agama harus memberikan solusi alas merapi ini kok ada singa. Nek wonge wegah mikir rasa rono mudar kowe ngono iku ora wegah mikir. Tapi nek sing pinter mikir kowe tetep rono, sangkanane engko saka kene ya. Dungane ngene. Dadak mikir donga, dadak mikir tirakat kesuwen, paling gampang jorono kowe mudar. Ngono ya. Sami kali ngadepi kaya ngene iki, nek tiyang wegah mikir bid'ah musyrik, nah, paling enteng yo turu bar ngoten niku. Leres badan. Ngoten niku, rasa niki kathah. Uang wegah mikir maca ustad itu yang ngono nih. Nanti uang menungso hormat babu itu ya di jalan. Oh hormat cara nih biaya. Cari jalan keluarnya. Coba coba bisa. Ah musyrik ngono nih guys. Bucu cerewet. Gah ngono ya gampang. Nah akhirnya ya pegatan karena bucu ini cerewet. Nih uang lanang pinter kan sih cerewet kan lambe nih. Liane kan rapopo. Ya kan ngono nih. Kula wani muni ngono soalé ana bojo kula. Cek kula niku nek cerewet ya ora umum cerewet, tapi kan pipine ora cerewet. Pokoke lak ya mboten cerewet. Lha ngoten niku. Lha niku kok ana misale iki lho. Saniki kula niku gumono apa titik-titik niku terus gampang musyrik. Bid'ah, musyrik, bid'ah. Niku wegah mikir santen niku. Tumpeng musyrik. Lha tumpeng iki salahé apa? Saiki do wero, wong Arab ya duwe ingkung, duwe tumpeng. Cuman sing diingkung ning Arab iki unta. Gawe ngono ning kene wong duwene pitik ya duwe ingkung pitik. Pitik kegedhen ya doro. Ya sak duwene. Lha nggih mriko segone biryani, mriki segone pitik, sego abang. Waduh mawon. Nek tak berhubung nek sing mriki sing dimakam kurma ya driji 3. Nek sing mriki sing dimakam soto ya cawuk. Ngono bedane ngoten niku. Klambi ya padha wong kono ya duwe klambi jenenge jubah. Lah wong Jawa ya pengin jubahan. Ning ra keneng dienggo tandur pari. Akhire jubah klambi syar'i diketok, ketokane namine syar'un. Wong Jawa ra di huruf ain duwene monggo botongo, mulo syar'un dadi sa sarung, saruan dadi sarungan. Nek takbir ya biasa mawon wong dilinting antarané wudel kali dengkul mesti nyantol mulai Allahu Akbar ya nyantol ngene. Lah nek ra ning cantolan ya ngasih ngene supaya iso nyantol. Nyantol guyon ngoten wae bebas enak ya. Niku, lha Mbah Buyute takoni diestokno. Terus bareng ngono niku panganane telas budal merantau. Lah merantau niku wangsul. Kadang wangsul niku digawakno oleh-oleh. Dadane sing digawakno oleh-oleh niku ono sing urip, ono sing wis mati. Sing urip ya diparingi yang niki yang oleh-oleh kula. Sing mati disembayang, bayangi dongakno. Lah dongakno Mbah Buyut sing pun mboten nenten, sembayang niku zaman biyen naminipun upacarane serodo. Sebab upacarane namine serodo, mulo nek dilakoni jenenge nyat nyadran. Nggih terus dikandani Mbah Buyutmu niku pindah jagat cilik nang jagat gedhe, mulane isih urip. Mila terus diulangi merui kaki danyang nini, danyang wong panjeneng basa Jawa. Terus Islam dugi. Ya wong tuamu ya coba lalekno walladzina ja'u min ba'di, coba lalekno. Tapi wong Islam tilikane gampang soalnya dikubur. Terus dingendikake fazuru haziaroho. Lah nek ziarah kubur ya dikandani rung mati bal ahyaun walakin la yasyurun bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun mulo ila ruhi ila hadra di ning basa Arab kono merui kaki danyang nini danyang kene ila ruhi ila hadra di
Nah, kene ya diulang, wong matimu ya gak ana panganan sing akeh. Ning aja gelek kuburane ning panganan dhewe supaya dadi sedekah. Mula serodo nyadran klebon istilah sedekah. Mula terus ana istilah sedekahan, sedekahan, mula terus ana istilah sedekahan. Berhubung sing disedekahi wis ning jero bumi, mula ana istilah sedekah bumi. Bareng sedekah bumi kiyaine teko dongane Allahumma barik lana burak-barik, barik lana burak-barik, burak-barik. Mula akhire wong Jawa ana sing ngarani panganan teko niku bari anu ngono tok ora angel. Tapi saiki wong pegasi nau dipikir goblok musrik. Iku dangyang setan. Lah ngoten niku menyang wong pegam mikir lho kuwi wong-wong. Paling enak dadi wis gampang ora usah dipikir ke musyrik. Bilah, paling enteng. Lha niku akhirnya bangsa kehilangan apa identitas? Identitasnya. Sampai akhirnya apa yang keliru. Lah mulane wong saiki nek ndongakno babuyut sak derenge riyaya ngeten niki, sak derenge poso jenenge nyadran. Kaya kula ngeten niki nek saking Arab mriku jenenge nggih Syaikhun. Stadion kudune. Berhubung wong Jawa mbiyen nek ana wong ampuh iku kiai. Mulane meskipun Syaikhun ustadun dijenengke kiai ning kiai niku ya ora menungso tok, ana kebo ya kiai selamat. Ana tombak ya kiai pleret ya kiai sengkelat, kiai guntur. Aduh. Wong Jawa niku ya wis kenal pangeran, cuman nek nyembah jenenge sembah yang nyembah Sang Hyang, mulo salat nganti bahasa sembah yang soal sak durunge wong Jawa wis kenal sembah yang nang gereja ya sembah yang nang candi ya sembah yang nang masjid ya sembah yang musala ya ngerti wong Jawa biyen duwe jenengane sanggar utawa langgar. Ngoten niku mawon mboten saribut, mulo kudu diilmoni cek ra padu. Ya padha sak niki sing teko kawitan Honda, meskipun sak niki teko Mio RE King ya tetep Honda. Honda mu apa? RE King ngono yo biasa. Oh nyene sing teko anyar iku kalah dhisik punan. Sedaya minuman botol masih oleh mineral ya aku wae tuku aku wae ditokno mineral yo ora yo ya trimo mawon. Sedaya merek apa pasta gigi ya odol wong sing teko kawitan biyen iki odol. Masih Shimizu masih nasional ya tetep Sanyo. Masih mereknya apa mawon pembalut ya tetep Softec. Wong sing kawitan teko iki Softec. Masih Indomie ya tetep Sarimi. Nggih. Wong bungkus paling apik niku kek biyen ya tetep Kongwan. Masih nek Rio ya isine renggi. Rengginang ya tetep Kongwan. Jadi aja kaget ning Jawa niku bungkus karo isi niku iso beda-beda. Mulane ngeten iki. Ngira. Nah, terus nek wong Jawa niku napa saiki kok misale kok wong biyen iki Hindu, kok Islam kabeh. Lah soalé ketekan wong Islam. Nah, wong Hindu niku biyen niku senengane ngilang. Raja ngerti-ngerti ilang. Resi ngerti-ngerti ilang. Sebab napa? Onten dharma yang harus dilakukan namanya Upanishad. Tiang Hindu niku wonten Upanishad. Upanishad itu menghilangkan jati diri supaya atine ora kecantol barang donya. Ora mesti ilang ngoten mawon. Bar dadi raja terus ngilang dadi bakul dawet ngoten ya sinten sing ora. Ratone ya ambruk suwe-suwe. Nggih nek bar Upanishad terus kabumian nglakoni urip kaya wateke bumi. Bumi ini tambah didak-idak, tambah subur, tambah dipacul, dilarani malah ngetokno banyu. Semakin dihinakan semakin mengeluarkan kebaikan namanya kabumian. Nembe bar ngoten niku pun mboten obah manggon teng pundi mboten mangan mboten ngombe mboten demok pucuk namanya upawasa. Mulane wong Islam wekdal teko kok nggawa ajaran ra mangan ra ngombe ra demok pucuk kok kaya upawasa. Mula sahrusiam diarani bulan puasa. Ayo ngono lho napa lho. Mulane sampean trimo ulan poso, trimo sembahyang, trimo langgar, trimo diundang kiai, tapi kok ora trimo nek diarani nyadran. Ini wong lucu yo, Man. Ini nyadran sembahyang itu bahasa-bahasa yang sudah ada sebelum Islam datang.
Nah sing nyebarno sapa? Ya mbiyen para wali. Lah napa kok wali? Kok ora panglima perang, kok ora sedagar? Sebab wong Jawa niku Hindu. Hindu niku kasta tertinggi Brahmana ngomong agama. Kasta sudra niku petani pedagang. Soalnya pedagang niku sudra. Mula sing iso ngimbangi Brahmana niku wali. Ngene lho mula Islam teng mriki niku wali sing iso ngimbangi Brahmana sama-sama la khaufun alaihim walahum yahzanun. Lah sakniki do takok wali iki ben nyambut gawe ne piye buktine apa? Ya wali iki rasa mbok takokno kowe nek ora ngerti wali rasa takok wali. Sebab wali niku nek butuh apa-apa mboten maca buku. Tapi napa? Download. Wali niku nek butuh napa-napa download. Download teng pundi? Teng harddisk-e Gusti Allah. Gusti Allah niku duwe harddisk, duwe cloud pusat data dunia jenenge Lauhil Mahfuz. Apa pusat datane donya? Degan iki cebloke kapan? Kiai Muafiq teko mrene jam pira? Masih dinteni sampai jam mulai jam 1 tapi wong Lauhil Mahfuz nyatet tekone jam 3 ya, tekone jam 3. Wis ngono niku lho nggih. Lah banter sing jemput ya ora kandha. Endi wong golek ana mau? Kula nganteng sawah, kula nembe macul. Nggih niki dereng adus kula. Kula macul teng sawah niku wau diparani kalih banser sing jemput. Meng ngene tok ngadeg ngene nang ora takok iki pun dintosi ya ora ngono. Meneng mawon tak pikir ya urung acara. Teng mriko nggih bansere ke jam 12:30 nggih pun teng mriko. Tapi mboten kandha malah ngancani kula macul ya empun. Men golek jemput e gowo anu apa ambulan NU niku. Ya men melok macul, melok resik-resik, melok babat-babat ngoten. Lah mboten kandha kok. Tak takoni lah acarane jam pira? Ya terserah panjenengan. Lho ngene iki piye ya? Tak takoni iki banter mau nendi? Ya monggo kersa panjenengan, Gus. Apa barisa kula ya ngoten mawon. Lho Gusti Allah iki duwe artis gede ning wonten langit. Niku namine Lauhil Mahfuz. Catetane donya. Nek wong Yahudi Nasrani nyebute Tabut Sulaiman. Nek wong Yunani ngarani kotak Pandora. Nek wong Jepang nyebute kantong Doraemon. Pusat data lah niku datane donya niku teng mriku. Nah wali-wali niku nek butuh napa-napa download. Qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wala takhzanu. Download ngene niki ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ono sing download selawi taun. Si Abdul Qadir iki selawi taun. Sunan Kali Joko ini download ngene niki 3 taun pinggir kali ya Allah ya Allah ya Allah. Sunan Geseng 3 taun ya ayu ya koyu ya kayu ya kayu ya kayu ya kayu ya kayu. Bahasa Mas Ari niku download ben bengi salat hajat 2 rakaat, rakaat pertama surat At-Taubah ping 41, rakaat kedua surat Kahfi ping 41. Mulo wali-wali niku pake datane gede. Mulo sampean iso dihack karo wali. Ngerti atine sapa kuwi dihack namine jenengane. Wali. Nek sampean kan duwe pake data, ora tau download. Nek dijak browsing utawa download langsung turu. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Sewene. Sementara donya niku padha karo artis sing sakniki ono satelite. Sampeyan kan duwe handphone sakniki. Handphone niku terhubung kali satelit. Jenengan anu arep wi anan arep ngono ono catetane wong sing penting handphone u urip. Nah urip handphone sebab ono ne kartu iso kirim gambar iso kirim nopo biasa syaratnya nopo duwe kuota duwe paketan nek ra duwe pengen kirim gambar yo golek wifi gratisan ning warung .co.id. Nah menung saya padha nyawa di menung saya dicatet kali Lauhil Mahfuz mulu sampean peteng-peteng yo kecatet konangan. Ini ya konangan, ini ya konangan. Mulanya nyawa itu bisa kirim gambar, bisa kirim kenapa bisa kirim pelet, ya bisa kirim Quran, bisa kirim hadis, bisa kirim wacan dongo, kenapa bisa. Yang penting duwe bayi
Wifi. Nah ini randuwe wifi. Nganggu wifi ini nak Nabi wa Wali ila ruhi ila hadro di jenengi tawas tawasul. Mula akhir ya wadhi ila hadro di Nabi Muhammad jamin usul jimat wal menak ala jana abain umatin masyarakat masyarakat cadi al-fatihah put yang serit langsung sakmene kabeh kebagian terus ana sing nang ngandel mosok donga iso dibagi aja neh donga bal-balan wis iso ditum. Sakniki tiyang siji nyuting teng Qatar niku Piala Dunia nyuting diunggahno satelit dibagi sak donya namine siaran langsung bagiane padha mbendelik-delik sing penting duwe TV mulane ana wong ora percaya donga iso dibagi wong iku mesti ra duwe TV lho. Kita diajarkan bagaimana berhubungan dengan sesuatu yang sudah tidak nampak. Jenenge Mbah Buya sing pun ngrumiyini kita panjenengan sedaya. Sedaya lho ngeten iki maksud jeneng ya ning kene ya teko. Lho masjid jeneng paling seneng nek ana wong ziarah kubur ini. Demit-demit ya seneng nih. Wong jeneng iki ya pengin krungu Quran, pengen krungu Quran. Lah saiki Quran iki jarang diwaca wong. Sing sering maca Quran niku kaset. Mula malaikat anggere tilik masjid sing diwaca kok endi menungso nek mbok kaset. Mula kaset. Anggere tilik masjid ana wong maca Quran bol kaset. Pangen ana ledakan merapi tahu ora apa-apa. Rasa tilik iku ngono kaset. Lha nek lha cincin iki sing krungu, lha nek ning kuburan ana ziarah ngene, mesti ana ila ruhi ila hadra. Di ono Fatihah donya sing dikirim ning alam gaib lah makhluk gaib krungu mulane ning makam-makam wali niku ya Allah ila hadratullah wis ana klotek niku asline demi-demi jin mulai nyambung frekuensi. Nah sampean salah paham Melayu padahal asline panjenengane manteng dolok teng mriku manteng mawon pengen jine metu assalamualaikum salam matur nuwun ya wis krungu Quran saiki sampean sing ngirit nang alam poin ya matur nuwun tak delok tasbihmu elek to Mas. Oh izin tasbihku elek. Lah kok apa duwe? Aku duwe tasbih apik. Ya wis nek ngono. Iki ndi tasbihmu? Akhire diganti tasbih mriko. Wong tasbih diinstalasi ning makhluk gaib ya mampu tasbih. Mula wong tuwa mbiyen duwe jimat. Nek ki mriko asline ora kok demil kok jin. Ora kok musyrik ngombot. Dene lho kudu dielmoni ya. Lha niku mulai akhirnya awak dhewe niku sampe tekan para wali. Enak akhirnya. Akhirnya Islam teko kepethuk bangsa sing wis maju, sing wis mapan. Kepethuk menungso beda agama, beda suku, beda bangsa. Wong wali ora kekurangan akal. Kala timbangane angel akal mikir wong Indonesia. Timbang mikir wong Indonesia kangelan iki beda agama, beda suku, titipno wae nang Kanjeng Nabi. Mulai akhirnya wong sak Indonesia dititipno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nami ngendikan nek ana wong beda-beda suku, bangsa, agama urip bareng dadi siji saling tanggung jawab. Nah, wong sing urip beda-beda tapi tanggung jawab niku dalam bahasane Kanjeng Nabi naminipun kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh pemimpin sing kudu urip saling tanggung jawab antarane sing mimpin lan sing dipimpin. Lah menungso beda-beda sing urip tanggung jawab cara Kanjeng Nabi niku namine ra'iyah. Ro'iyah niku sing akhir diterapaken teng Indonesia, diserap teng bahasa Indonesia dadi rakyat. Rakyat niku dawuhipun Kanjeng Nabi dan satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ro'iyah untuk menyebut warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Ngene mbok nek negara iki saiki negara togut tapuk lambemu. Ini rakyat, ini Kanjeng Nabi yang ngendikan. Mulane khilafah tahririyah wis mutahrir ra cocok di negeri rakyat. Sebab mriko niku nek engko wis tambah akeh mengatasnamakan Tuhan. Nek rakyat iku masih akeh urip tanggung jawab. Ya dudu komunis, nek komunis itu proletar, wong miskin mimpin ora. Indonesia iki rakyat mulane kumpul jenenge musyarakah. Dadi bahasa Indonesia masyarakat. Nah, nek masyarakat beda paham wasawirhum fil amri musyawarah. Berhubung sing nata biyen para wali kula daerah ya diarani wilayah.
wilayah. Wilayah ini kusing akhirnya jadi negara kesatuan Republik Indonesia. Mula penerus para wali selalu mengatakan NKRI harga mati. Maka lu pemimpin tertinggi Majelis Permusyawaratan Rakyat, Dewan Perwakilan Rakyat. Jadi ini kok mulanya orang beda-beda. Mulanya awak dewe ini digawe piye carane beda-beda ini tetap rukun. Mulanya akhirnya Islam ini ngerukun ke wong sing beda-beda. Orang harus ditakoni agama apa ya orang. Contohnya kayak apa? Ya kayak orang Islam ini dungo, ini kiai-kiai. Ini tetap bareng-bareng. Kiai ini dungo, santri ini amin ha? Amin. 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 Ini harus kedawan. Amin. Kiai ini harus paham. Walhamdulillahirrohbil. Amin. Bareng sih tambah dungo kok tambah akeh. Dijak tengah alun-alun Sleman 6 ini istigho. Sah akhirnya begitu ngalang-alang Sleman, kabeh budal, bakul bakso ya melu teko, bakul pelembungan teko, bakul ngombe melu teko. Rasa takon ini agomomo apa ya pokoknya sing penting teko kumpul bareng tadi cici. Kerukunan terjaga, roda ekonomi berputar. Lho itu ndonga. Selawatan, ya bareng-bareng nih kiai. Ini yang seneng lagu Arab, ya lagu Arab Marhaban, ya Nurullah Nih Marhaban, ngerti ku seneng lagu dangdut, ya ya Rasulullah Salamun alaikum, dedeng seneng lagu Jawa, ya ya Nabi Salam Alaika Ya Rasulullah, Salam Alaika. Begitu KB pengen selawat, nanti kau naik alun-alun Sleman, Sleman bersolat. Wah, nenek pun tuh kimi riko, es kafe budal, pak ulo dong odong ya budal, pohon payu, gitu, roda ekonomi berputar, kerukunan terjaga, selayer payu, spanduk payu, sampai gagang pancing pak, payu bunining ini. Kalau nih sing rawo kok abep saya kain putih payu kak, abep lu nyeneng no, pakul seneng. Lu nyeneng, nenek mau pengajian, payu nanti jadi apa? Masih terus. Kedera, itu basi kus. Enggak, ano mati, singi saya rukun sopo, ano mati, ya rukun. Nyeluk tonggo, anak wong soleh, nyeluk tonggone, telung dino, petang dino, besek payu, ingkung payu, larutan penyegar payu, tekan payu, sedotan pak, payu. Orang sing ngomong, wah orang tuane mati malah utang. Lah ya anak sing pinter ya orang niku. Lah orang tuane mati utang, dulure mati utang lho. Iku anak pinter, anak bodoh orang tuane mati diglundung lho, anak bodoh. Lah sebab napa? Wong tuane iku kanggonan anak lahir niku ya utang. Wong tuane iku nek mati anak sesar utange akeh 12 juta. Anak pengen bayar SPP diutang lho. Anak pengen numpak motor, ya diutang no kredit-kredit. Lho anak itu orang tua diutang no orang tuane seurep anak isi cilik. Begitu orang tuane mati, ya utang no. Gentenan, gitu kan? Ngono sih cocok, bener ya ngomong. Tapi ini orang tuamu mati, utang no. Sebab lahirmu itu ya orang tuamu, utang. Lah wong apik niku sing iso nyambut, sing iso napa? Sedekah dalam keadaan sempit, dalam keadaan lapang alladzina yunfiquna fis-sara'i wad-dharra'i. Lah mulane akhire dhewe iki biasa tetep dino utang, dhewe biasa. Rukun pengen niki nggone gurune mati, parani khol, rame meneh. Waline ra ono, tilik kuburane, bis pariwisata Pak, payu. Nyambut tamune wali, dodol sego. Ayu, dodol lu cek, ayu, sampai copet di surip nih makami poro wak Bali. Ini kalau Indonesia nih mana rukun. Akhirnya ziarah makam rono rukun nih makam la ilaha illallah la ilaha illallah sabis. Kita sabis nih la ilaha illallah bis sebelah itu kau meneh salallah la mukhamad salallah orang lagi kenenan nih yo rukun sebelah ngawiti ingsun. Larasiran urung rampung sebelah wis ilang kandra tinambi ilmu toma kok ngamatin sholah lawat ngepatek ah ya rukun rauh nung gentena ngecur rame-rame
sebelahnya mana teko cah siji orang gawa jamaah baju ini bagus melitip yang dikira copet ternyata rombongan saking candi ditengok teng bis lho betapa indahnya akhirnya wong candi ziarah seneng dengan makam Mbah Cempo Mbah Serah dulu ingin kok ziarah nang Surabaya seneng karo makame wong Surabaya nang Jombang rindu dengan tanah Jombang ono makame gurune. Seluruh tanah yang diziarahi menghasilkan kerinduan terhadap tanah-tanah tersebut. Itulah cikal bakal cinta pada tanah air. Menurut ana teroris yang seneng ziarah kubur. Seluruh teroris mesti lah seneng ziarah kubur. Kon ngebom Surabaya blum. Lah nek wong ziarah kubur kon ngebom Surabaya ora wani wong ono makame Sunan Ampel. Kon ngebom Bayat Rawadi ono makame Sunan Pandana. Lha iki cikal bakal makane apane pengen golek sing senengane mesti rasane jarak kubur Bu Gajah. Nggih Bu Anjar iki tak delok. Nggih men tentara ne. Pak siswa kan mesti sing rasane jarak kubur sing blablablablung. Mengi mesti. Nah itu cikal bakalnya. Makanya hari ini kita merasakan dengan cara-cara seperti ini wong iso kumpul kabeh, Mbak Buyut kumpul kabeh rukun. Hasilnya apa? Kerukunan terjaga, roda ekonomi berputar. Ditinggal Kanjeng Nabi, Islam teng Eropa macet, Islam teng Rusia macet, Islam teng Afrika macet, teng Cina macet, tapi yang teng Indonesia berubah menjadi gerakan muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia. Wong sholat paling akeh Indonesia, wong hafal Quran paling akeh Indonesia, wong sembahyang paling akeh, bahkan wong haji paling akeh Indonesia sampai antri saya ketahun loh ini betapa ini cara di Indonesia rukun tadi siji kayaknya kurang enak nopo ini jenengane nyat nyatrana itu bisa menteri Mbah Cempo di Mbah Serang ini Mbah Buyut itu penjenengan Dewi ini penjenengan rapatnya hafal soalnya Mbah Jawa itu sampai Mbah Buyut itu habis lali Bapak Cangga Bapak Simbah Buyut Cangga Parengi rambah sapa rambah bapakmu sapa Abdul mbahmu Min terus apa buyutmu Lan nang canggamu mbah yo Jawa ngono iki niki sak meniki sing ngerti canggahe mungkin mau pira panjenengan pasti swoto bener lho iki tetarae lho sing arep mlebu iki dilitsus ora ngerti kok canggahe sapa. Ini wong Jawa mulo rasa dak tak takok iku piye turunane sapa? Eleh wong kowe turunane sapa ya ratong takok. Ya kuwi mesti nek ana makame berarti ana menungsa. Menungsane jenengene Mbah Cempo ya mesti menungsa. Jenengene Mbah Serang ya mesti menungsa. Nek Mbah Cempo iki berarti wong ampun ya. Mbah Serang wong ampun. Nek rapo ya min ngono apa. Yem. Lengkap tadi kita kadang nanti kita ni, alhamdulillah ni, ada sapi ni, nanti mesti bener ni komplek. Nanti gua ni, dasar-dasar pemahaman kita tentang masa lalu, mulang no ada itu tinggal dia diubah, Kanjeng Nabi tinggal di Ka'bah, bentanggal 15 Muharram, Ka'bah diubah, lawan dia tinggal di keris, ya keris sing diubah, tinggal di desa ya bersih deh. Bisa ada kelas-kelasan, ada kelas internasional, kita kelas D. Bisa, nanti lah. Nanti ini ulang, itu benar nih, makam ini Dewi-Dewi Fazil Tuhan, ziarah kubur. Sampai kemarin ini, alhamdulillah, putu kumoro ini. Kecil ini, nah, sing sakno ini, sing putunya lah, kumoro kuburan lah, ini kurang kosong ini. Nanti, gua putu kukuk rata kok, yoyoyoy. Biar tak gede-gede no, tak iun iun tak dus-dusi begitu aku mati kok tili iwe ora malah wedus yang tili apa yang ngerasa no, sesuk nabis podo mati ini lagi kerasa lho anak untuk nanti tinggal di sawah hopel lah seorang menyiprat reme yo malah titel sawah alhamdulillah iki Mbah Buyut anak untuk pinter aku dikirimi sapi ngeri ya seneng. Ike siji sapi ini, tahun ngarep mungkin iso loro. Ini kita ditakok kabeh, wong-wong dodol plembungan ya melok seneng kabeh melok seneng. Itu kalau surur sedekah. Nah ini lho rangkaian kegiatan besar seperti ini, inilah yang sedang apa memperkuat pertahanan dan ketahanan bangsa dan agama.
Lemlah nasa iki do nyuntu ngeten iki nggih. Emong Cina niku nang Imlek. Mau to buare nek sampe mbah buyu. Wong Jawa nyat. Nyadrar mau ating jenenge khol ating monggo sedekah bumi monggo hake kok te podo. Bungkuse beda-beda isine po. Podo. Lho, bungkuse tetep kongwan isine rendi. Rendina. Bungkuse Honda isine RE King. Dene iki lho, nggih. Ini alhamdulillah lah, ini berhubung sing sepuh-sepuh wis kepanasan, ya pun kita terus tau ngarep maneh. Apa cuma nyai imat wis ngene. Terus kepanasan piye? Wong iki sing salah niku wis njemput niku wae. Oh, iso lah ya dijemput ya buat dikandani pun nilai kok. Lah, diajak monggo kersa derek panjenengan iki. Lah mulo kula nyantai mawon. Wong kula macul. Lu kula niku macul mboten salah. Kula niki macul. Sampeyan mesti bingung, piye kok macul? Asli kula niku macul. Kula macul babat-babat alas ngoten niku nggih. Ajeng nandur telo, ajeng nandur apa. Lah niku kula dadi ireng bae ngoten iki. Lah asli niku kula niku putih. Atas kaya imat ngoten. Jadi hari ini inilah keindahan Indonesia. Untuk urusan orang tua kita bisa kumpul, untuk urusan solawat kita bisa kumpul, urusan maulid yo kumpul, urusan Isra Mi'raj yo kumpul, urusan nopo mawon menghasilkan kita kumpul, bahkan urusan ora mangan yo kumpul, mangan gak mangan kumpul, ora mangan yo kumpul apa meneh mangan. Artinya bangsa juga enak setiap hari ono pengajian di kuburan ya ono pengajian urutan pengajian makanya pemerintah iki ya nyaman dengan keberadaan manusia-manusia kaya awak dhewe ngeten iki mek arep pesen engke teng pengajian tulung kiai pesen pajak ya disampaikan aja pesen terorisme ampun radikal kiai ya wis kita sampaikan makanya Indonesia selamat dalam keadaan apapun musim radikalisme kita ngomong anti radikalisme musim corona awak dhewe ngomong corona, boroh hadirin. Niki menungso pun boten iso dieling lambene niki. Teng medsos sak muni-munine. Tangane menungso yo ora kena dielingno sak niki ngetik sono wong uto didelok teng iki jempole niku dosa tok. Akhire mandhap corona supaya menungso lambene iso direm, tangane iso resik, lambe dikeki masker, tangan dikeki hand sanitizer. Betul, betul. Padahal kiai ning ngarang. Rumah tadi ke pembiasa mawon enak. Jadi milano jalan, jadi tentara, jadi polisi juga enak. Jadi tamat, jadi dukun, jadi dulu perangkat itu paling enak. Jadi DPR paling enak. Jadi pas nol kau tu borong jaya, gak? Pas bawa ikan di tahun ngarep sapi ni segede, tambah gede. Terus nol ne. Macam pol suwanang ya tadi di pasiran seneng. Pol seneng tak. Tili ikan rumah buyut ini. Yes, muka-muka kita panjangkan sedaya. Asal berkah, asal itu, saking Allah. Yang kita menyanyikan setelah membincang dulu suruh kantin kusnul khotimah Al-Fatihah Surah Al-Ladina Anam Ta'ala Yimil Mahdubah Anam Al-Fatihah Amin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim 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 Ya Rabbana laka alhamdu kami yang bagi Dijala fisikal karimi wa azimu sulwanik Allahumma iftah alayna aftukhal arifin Mikmatika wa nasirana rahmataku wa dhakirna wa nasirana rahmataku اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا بالخير اللهم بالقول لا إله إلا الله محمد رسول الله دون رسول خاتمة اللهم نعبر قلوبنا بنور إتياتك وطعم الله بسم الله بسم الله اللهم اجعلنا أولادنا ذريات نبيا جعلنا يا الله أهل العلم أهل الخير العباد المسلم القيام الدين لآبائنا أمهاتنا شيخ مشيخنا وجدنا وشيخنا يا الله اغفر لهم ارحمهم وعافهم وفقهم اللهم ارحمنا واجرهم وارحمنا واغفرنا ولهم اللهم اجعل قبر متمرات الجنان اللهم اجعل متمرات الجنان والقبور من اهل لا اله الا الله محمد رسول الله بها كل من يدعي الى ربك راضيه مرضيه فادخلي في عبادي وادخل جنه ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحه غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته matur nuwun niki taun ngajeng Gus Muafiq tasih kersa ngaten menika nggih para bapak para ibu mangke
kasuwun rawuhipun. Pengumuman dumateng. Pak Martin.